wonten kedaleng bangsa kirang runtutin ukara angin kawula matur so kirangipun trapsila angin kawula matur wonten ngarsa panjenengan sami kawula tansah nyuwun lumunturing sih samudra pangsami akhiru kalam billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampun cetha trojo panampinipun Bapak Senen saperlu Bapak Senen ing kapuri Jawat Asta rumiyin Pak, Wen Ibu, Bu Senen.